bupati buat menawa midang ngateake mergo engko direkam ora saiki mirsani iso di pirsani luwat medsos lho heeh kula sak bisa-bisane nggawa kadang perekam syuting supaya sing ora ono kesempatan rawuh iso mirsani ulang. Coba nduk kadang kerawit bukani nganggo mat-matan kae, nganggo sumber kae kae ora usah nganggo sing seru, ora usah nganggo pas. Ora bae dadi wae, sak akhire iso dinikmati. Monggo. Mbak Gata. Bendung swara ana gandha tan ing ambu ana rupa tan den dulu ana swara tan den ru sine kang dawet sujud gentos ingkang cinarita ing paseban nyawi patih arya sumuni angawe sangya para sata kurawa kang sami seba
bot amblat